Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد الإعاذة بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillah dan injang punika Allah Subhanahu wa taala ngaparangaken kula panjenengan sami saged makempal nindakaken salah setunggaling amalan ingkang dipun sebataken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih punika amalan ingkang keutamaanipun nggih punika melebihi salat sendiri selama 70 tahun di rumah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringaken dumateng kula panjenengan keutamaan punika sehingga saged dadosaken pribadi kula panjenengan saestu ibadah punika dadosaken kula sami menjadi pribadi yang soleh, pribadi yang beriman, pribadi yang berislam. Nyewetaken kagem kula piyambak lan jamaah sekalian. Nggih. Punika sampun lumempet bulan Rajab nggih. Kula tinggal tenggen kula mriki sampun tanggal 1 Rajab. Oh niki sing leres napa mboten? Tapi kedah kula sami imut punapa nganti ngendikaken kalian para ulama bilih sepertiga awal nggih. Ngapunten 3 bulan saderengipun Ramadan punika bulan kangge napa menanam nggih. Mengke selanjutnya Rejab punika bulan untuk menanam benih. Bulan Sya'ban punika bulan untuk napa menyirami. Mengke bulan Ramadan niku bulan kangge panen. Ampun ngantos kula panjenengan sami sakdet saknyet punika nggih tandur, nggih nyirami teng bulan Ramadan. Niku mengke telat, Pak. 10 hari awal nembe membiasakan diri, 10 hari kedua niku nembe mempertahankan diri, 10 hari ketiga niku kula melih ndak selak bojo. Nah, ngoten niku biasane. Sehingga para ulama ngendikaken nggih supados kula saya menika saestu nalikanipun pinanggi kalian Ramadan punika betul-betul siap punika dipersiapkan sejak awal. Nggih. Nalikanipun mlebet bulan Rajab punika monggo dipun uri-uri melih nggih. Amalan pribadi, amalan sunahipun, tilawah Qur'anipun. Nah, mengki teng bulan Sya'ban punika sampun terbiasa. Teng bulan Ramadan enteng. Menawi sampun enteng punika ajeng nindakaken nggih gampil mawon. Termasuk ngapunten wonten ing babagan menahan diri dalam berbanyak-banyakan ketika makan. Nah niku. Nyuwun ngantos mengke nalikanipun bulan Ramadan nembe berusaha menahan diri dari makan yang banyak. Lah niku. Mengke biasane radi kabotan. Punika setunggal napa penget dumateng kula piyambak niku jamaah sekalian monggo tansah dipun persiapkan. Bulan Ramadan punika naming setahun sepindah dan belum tentu Bapak saya bisa bertemu dengan bulan Ramadan berikutnya. Selawat dan salam kita sampaikan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat tabi'in lan tabi'ut tabi'in lan sinten kemawon ingkang tansah berusaha istiqomah ing marginipun Allah lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jenjang punika badhe kula lajengaken pembahasan fikihipun. Kalau ingin menawi mboten klentu kula aturaken nggih punika babakan najis min baulil insani wa ghaituhu wa qai'uhu. Najis dari sisi
ngapunten, air kencingnya manusia, BAK, BAB lan ugi muntahan. Lah wonten mriki salajengipun nggih punika badhe kula aturaken tasih wonten ing babakan yang berkaitan dengan manusia. Berkaitan kalian piyambak kula panjenengan sami ngoten nggih. Nggih punika pembahasan al-madzi wal wadi. Kula kinten menawi Bapak Ibu sekalian nate mireng istilah punika mbok menawi pun biasa. Pun sing dereng ngeros, Pak. Mani kalian wadi. Dereng. Mani, ngapunten, mazi bukan mani. Mazi wal wadi, menawi mani niku kula kinten sampun ngertos sedanten. Mani punika sperma. Punika para ulama sepakat hukumipun suci, mboten najis. Nggih. Saengga menawi tiyang menika ngapunten nggih. Ngapunten ihtilam mimpi basah sehingga napa celananya menika terkena dengan air mani punika cukup diusap mawon ngangge tisu napa ngangge toya yen mboten pengin teles nggih ngangge tisu misalkan dan bajunya bisa digunakan untuk salat. Terus mboten najis, mani punika mboten najis. Lah wonten pembahasan babakan berkaitan dengan mani punika ada dua nggih. Wonten kalih perkawis ingkang para ulama punika ngendikaaken kalih perkawis punika najis. Mengke wonten mani, wonten madzi, wonten wadi. Niki kedah dipun mangertosi. Yang pindah nggih punika mani. Mani punika sperma wau, sampun kula sami mangertosi nggih. Kalih kalih nggih punika madzi. Supados ngimuti napa ngimutane punika gampil, Pak. Dipunipun mawon M mani madzi sami-sami M-ipun niku nak dulur. Maksudnya nak dulur pun apa? Antawisipun mani kalian madzi punika niku biasanipun bareng. Biasanipun bareng. Kula aturaken teng mriki nggih, kula wasaken mawon wal madzi ingkang dipun wastani madzi punika maun abyad rokik, air yang putih jernih rokik encer utawi lengket lengket yakhruju inda tafkiril mum'in fil jima'i au indal mula'abah. Nalikanipun tiyang punika memikirkan perkawis ingkang napa berkaitan dengan jima. Misalkan napa wonten tiyang ningali film-film sing boten eco. Nah, niku mengke keluar cairan yang lengket. Cairan yang lengket, tapi menawi teng bahasa sing gampil teng medis niku naminipun pelumas. Nah niku ingkang dipun wastani madzi. Nah, lah kados mekaten menika nggih wonten hukumipun piyambak. Ngoten nggih. Indal mula'abah utawi nalikanipun suami istri punika sedang bercumbu. Nah niku biasanya mengke keluar bila tetap mungkin tanpa disertai dengan pancaran. Nggih medal biasa mawon, mboten memancar mboten kados nalikanipun kula pancing pipis mboten. Sawaun minar rijal minar rajuli awil mar'ah. Saya punika dari laki-laki ataupun perempuan. Laki-laki nggih wonten, perempuan nggih wonten. Wa huwa najasun lan punika dipun sepakati kaliyan para ulama hukumipun najis. Lah mangke wonten menawi kula panjenengan sampun mangertosi bilih punika najis, lah hukumipun pripun? Nalikanipun wudu, nalikanipun siam, nalikanipun salat. Berarti mungkin wonten pengaruhipun dumateng wudu kula panjenengan sami, dumateng siam kula panjenengan sami, dumateng salat kula panjenengan sami. Nggih. Dalilipun punapa? Nggih punika li hadis Aliin. Kula wasaken hadisipun saking Ali bin Abu Thalib. Punika hadis ingkang kula kinten Bapak Ibu sekalian asring mireng punika. Nggih. Ali ngendikan kuntu rajulan mazzaan. Saya adalah seorang laki-laki yang mazza. Mazza niku banyak mengeluarkan air madzi. Niku dereng mani nembe madzi. Sawaun min fastahyaitu, saya malu an as'ala Rasulullah untuk bertanya dengan Rasulullah.
Dados naminipun mantu nggih, ajeng tanglet dumateng mertuanipun nggih radi pekewo. Menawi Ali punika sanes mantunipun Rasulullah menawi langsung tanglet nggih. Tapi gandeng mantunipun nggih menika perkawat akhiripun punapa punika meminta kepada seorang sahabatnya naminipun Mikdad. Fa amartu al-Mikdad ibnil Aswad. Maka saya meminta kepada Mikdad untuk bertanya kepada Rasulullah fasa'alah. Faqala, nah Rasulullah nalikanipun dipun tangleti nggih kalian Mikdad punika wahai Rasulullah iki janjane nggih pertanyaanipun Ali tapi gandeng piyambakipun punika pekewo nyuwun tulung kalian Mikdad. Nah Mikdad ngendikan wahai Rasulullah kula niku seorang laki-laki yang banyak mengeluarkan air mani. Ngoten niku pripun? Faqala Rasulullah ngendikan fihi wudu. Oh, kalau kamu mengeluarkan air mani berarti harus wudu. Wal muslimu lan seorang muslim punika nggih ya gesilu zakarahu hendaklah dia mencuci zakarnya wa yatawaddau dan berwudu. Nah, hadis punika nedahaken dumateng kula panjenengan sami bilih ingkang naminipun madhi punika najis. Buktinipun punapa? Buktinipun wonten hadis punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan kalau kamu mengeluarkan air mandi berarti harus wudu. Berarti menalikanipun tiyang punika sampun wudu. Kok piyambakipun mengeluarkan air mandi berarti dia harus berwudu lagi. Nah, niku kaidah dasaripun. Kaidah dasaripun. Sehingga wonten hadis punika, saking hadis punika para ulama ngendikan berarti berdasarkan hadisnya Ali punika air mandi itu najis. Najis tapi dari bagian tubuh manusia. Terus mboten namung air kencing mawon nggih. Ternyata mandi pun juga najis. Dan niku madhi punika menawi kula napa kula waos tenggen artikel punika masing-masing orang punika benten Pak. Nggih. Ada yang banyak, ada yang sedikit. Ngoten nggih. Nah niki menawi napa menawi dereng pengalaman nggih mungkin bingung iki janjane apa kok lengket-lengket ngoten nggih. Nah, lah punika dipungendikaken kalian Rasulullah, kamu harus berwudu kalau kamu mendapati keluar madhi. Salajengipun dipungendikaken kalian Imam Asy-Syairazi punika menguatkan nggih. Imam Asy-Syairazi punika salah setunggaling imam saking mazhab Syafi'i nggih. Menawi Bapak Ibu sekalian nate mireng Imam Nawawi, berarti Imam Nawawi punika ingkang menjelaskan mensyarah kitabipun Imam Asy-Syairazi. Punika ngendikaken wali annahu kharaja min sabilil hadas. Karena madhi punika keluar dari tempatnya hadas, ya punika keluar dari tempatnya keluar air kencing, maka apa yang keluar dari itu pun juga dihukumi sebagai barang najis. Nah punika menawi putra alit kula saya mungkin mbok menawi dereng ngertos nggih. Karena madhi punika ngapunten hanya keluar kalau seorang laki-laki sudah ihtilam, sudah mimpi basah. Menawi dereng niku berarti dereng, Pak. Kalau dia belum ihtilam, belum mimpi basah, maka dia belum mengeluarkan madhi, belum. Mungkin adike diajari. Tapi biasanya mungkin mungkin sekitar usia SMP biasanya nggih. Yang sing SD niku kata-katahipun napa anak putri umur 9 niku wonten sing sampun wonten nggih. 9, 10 biasanya ketika sudah haid. Perempuan kalau sudah haid, laki-laki kalau sudah ihtilam atau mimpi basah. Sanes ngompol nggih, tapi mimpi basah. Nah punika, dados sepakat para ulama hukumipun nggih punika najis. Salajengipun nggih punika, lha pripun menawi mani kala wau nggih. Menawi mani kala wau cukup dibersihkan. Misalkan ngeten, Bapak Ibu sekalian tindak teng pundi ngoten. Kesupen mboten beto salin. Qadarullah kademen dan keluar air maninya karena kedinginan. Lah punika celana dalamnya punika cukup dihilangkan nggih, dihilangkan ngangge tisu napa-napa ngaten air maninya masih bisa digunakan untuk sholat lagi tapi nggih mandi junub riyin.
Tapi menawi madhi niku benten, Pak. Menawi madhi punika mungkin wonten hukumipun piyambak. Monggo dipun tingali. Bagaimana caranya membersihkan diri dari madhi? Zahaba ila jawazi ila izalatil madhi bil istinja'i bil ma'i awil istijmari bil ahjar. Lah teng mriki para ulama mazhab Hanafi kalian Syafi'i, karena kathahipun teng Indonesia punika mazhab Syafi'i lan sebagian ulama mazhab Hambali dan Maliki punika ngendikaken boleh dengan istinja dan istijmar. Niki menawi mboten wonten toya ngoten nggih. Utawi menawi wonten tapi persediaanipun terbatas. Ngoten. Punika boleh dengan istinja. Ya, istinja niku kados kula wau, Pak. Ngangge tisu kering nggih, ampun tisu basah nggih. Yen tisu basah niku mengke mboten tidak bisa dikatakan membersihkan najis, Pak. Contoh misalkan Bapak Ibu sekalian gadah putra alit nggih, ajeng teng wingking kok aras-arasen gek pipis utawi ngoten nggih. Lah punika menawi kula panjenengan naming dibuka popokipun terus mengke dibersihkan dengan tisu basah mawon punika belum menjadikan bersih. Dereng suci niku. Dereng suci. Lah pripun? Nges pindah ngangge tisu basah, ke nomor kalih diulangi dengan tisu kering, Pak. Diulangi dengan tisu kering. Awit punapa? Awit para ulama ngendikaken di antara syarat nggih, di antara syarat barang yang bisa digunakan untuk istinja. Nggih, punika adalah barang yang satu kering. Yang kedua menyerap air. Lah kinten-kinten menawi tisu basah niku nyerap napa mboten? Mboten, malah nelesi niku nggih, malah ngratake niku. Nggih, malah ngratake. Tapi saya punika nalikanipun kula panjenengan saya misalkan nggih, foto kula sami pipis tenggen lantai ngeten niki. Nggih. Nggih yang sepindah ngangge tisu kering rumiyin, supados wangi ngangge tisu basah, diulangi lagi dengan tisu kering. Sebagai bentuk ngapunten, sebagai bentuk kehati-hatian. Supados tidak ada najis yang tersisa di lantai. Ngaten nggih. Nah punika. Terus ingkang pindah nggih punika istinja. Ingkang nomor kalih nggih punika istijmar. Lah bentene napa to istijmar kalian istinja? Menawi istinja punika dengan barang apapun yang kering. Kecuali ngapunten para ulama tidak boleh dengan kayu. Karena kayu punika tidak menyerap air. Istijmar boleh dengan istijmar nggih punika menggunakan batu. Nah, menawi istinja niku dengan barang apapun yang kering, kalau istijmar punika dengan batu. Tapi para ulama yang ngendikaken sebenarnya sama saja istijmar kalian istinja punika sami dengan batu, pokoknya sesuatu yang kering dan menyerap. Niku wae itu pun. Ya, ngangge amplas nggih ampun mesake sing di amplas nggih ngoten nggih. Ngangge kertas, monggo kalau emang kertasnya bisa menyerap air. Terus yang wigati nggih punika boleh beristinja, syaratnya adalah satu barangnya kering, yang kedua menyerap air. Ngangge kain, ngoten niku. Nah punika. Dalilipun nggih punika kula aturaken teng mriki pangandikanipun Rasul hadis nggih ingkang dipunaturaken kalian Sahal bin Hunayf nalikanipun tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahal ngendikaken mekaten. Kuntu ulqa minal madhi syaddatan wa ana'an fa kuntu uksiru minhul ghusl. Saya itu banyak sekali mengeluarkan madhi, maka saya sering sekali mandi. Sering mandi. Angger-angger mesti metu, angger ngerti wong wedok sithik terus metu, misalkan ngoten nggih. Bayangke sithik terus metu, padahal ya bojone dhewe. Wonten Pak ngoten niku. Buktinipun sahabat Ali nggih ngoten niku. Ketika memikirkan sesuatu, terpikirkan sesuatu, keluar air madinya. Fa zakartu dzalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saya bertemu dengan Rasul dan bertanya. Faqala Rasulullah ngendikan ngaten. Innama yujzi'uka min dzalikal wudu. Oh, kamu gak usah mandi. Cukup wudu saja. Fakultu lantas Sahal puniki ngendikan, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa bima yusibu saubi minhu. Lah menawi madhinipun punika mengenai baju saya bagaimana? Menawi keluar air madhi
wudu cukup. Itu kalau orangnya ngoten nggih. Lah kalau bajunya bagaimana ngoten nggih? Rasulullah ngendikan yakfika anta sudah kafan min ma'in fatandoha bihi saubaka haitsu taro annahu asaba minhu. Rasulullah ngendikaken yakfika anta sudah kafan min ma'in. Cukup kamu mengambil sedikit air. Ngeten iki berarti ngeten misalkan. Ngaten nggih. Utawi sekedhik tarengge mriki nggih. Fatandohu bihi saubaka. Kemudian kamu cipratkan di di bajumu sehingga bisa membasahi semua tempat yang terkena madhi. Terus ngas pindah untuk orangnya punika dengan cara wudu. Yang nomor kali nggih punika bajunya punika cukup diusap dengan air. Sak sampunipun diusap dengan air pripun? Monggo, kalau mau digunakan lagi untuk sholat. Tetap sah. Loh lah kok ngoten kan mau tirose niku najis. Berarti menawi air kencing nggih boleh, benten Pak. Para ulama ngendikaken madhi punika najis tapi najisipun mukhaffafah. Najisnya najis yang ringan. Dados bisa diusap nggih mawi napa tisu wau mungkin ditambahi toya gen radi ical ngoten niku biasanipun mengke menawi Bapak Ibu sekalian punika pengalaman niku mungkin radi bekas biasanipun masih ada bekasnya tapi mboten napa-napa yang penting sudah diusap dengan air atau mungkin ditambahi dengan tisu basah sampai dengan tisu kering itu cukup meskipun biasanipun mungkin tesih wonten bekasipun tapi punika masih bisa digunakan untuk sholat masih bisa ewadene kok ragu-ragu wah ora tenang kowe suatu rasah piye nggih pun mboten sangang celana dalam tetap sah ngoten nggih dan kalau pengin hati-hati lah punika miturut mazhab Syafi'i kalian mazhab Hanafi terus cukup dengan wudu mawon nah menawi mazhab Malik kalian mazhab Hambali pripun niku kula aturaken supados kula panjenengan sami nalikanipun mengki wonten tiyang ngendikan lho kowe ngono kudu adus lho ora cukup wudu niku berarti mengikuti pendapatnya mazhab Hambali. Menawi mazhab Hambali punika, kalau sampai keluar air mandi, niku harus mandi junub, Pak. Harus mandi junub. Tidak cukup hanya wudu saja. Niku menawi menurut mazhab Hambali. Dados menawi kula saya mengke mireng tiyang berpendapat terus mengatakan nggih mboten sah diayeli. Karena ada yang berpendapat seperti itu. Niku mazhab Hambali. Menawi mazhab Maliki benten. Mazhab Maliki itu ngeten. Kalau kamu mengeluarkannya biasa saja cukup wudu, tapi kalau keluarnya sambil menikmati, mungkin harus mandi. Nah niku sing rapi abot, Pak. Kalau menawi nanti yang tempat mazhab Maliki berarti harus jujur. Aku mau kira-kira metune penak apa ora ya? Tapi yang biasa berarti wudu. Tapi menawi merasakan nikmat berarti harus mandi. Niku rati napa rati berat nggih. Nah, kalih-kalihipun antawisipun mazhab Hambali kaliyan mazhab Maliki punika kalau dicari dalilnya mboten wonten. Itu hanya ijtihad pendapat kemawon. Sehingga para ulama kata-katahipun punika lebih menguatkan pendapatnya Hanafi kaliyan Syafi'i nggih punika cukup dengan berwudu. Nah punika salajengipun nggih punika apakah madhi punika bisa membatalkan wudu? Para ulama sepakat, ya, batal. Wudunipun batal, sepakat. Sehingga kenapa? Sehingga nalikanipun kula sami misalkan Allahu Akbar. Walah kok koyone sing metu. Nah, niku. Utawi ngaten biasanipun. Allahu Akbar salat, sak sampunipun salat, nggih. Teng wingking, lho, lah kok metu madine. Nah, kemungkinan ngapunten bisa jadi keluarnya sebelum sholat, bisa jadi keluarnya ketika sholat, bisa jadi keluarnya setelah sholat. Lah kantun kula panjenengan sami lebih yakin yang mana? Sebelum, ketika, napa sesudah? Menawi kula sami ragu-ragu, maka kehati-hatian nggih punika dibersihkan celananya, dibersihkan kemaluannya, wudu, kemudian sholat lagi. Awit ngapunten menawi wudunipun batal berarti salatipun batal itu otomatis. Nah, niki para ulama sepakat.
madhi itu membatalkan wudu. Sehingga nalikanipun kula sami punika habis salat kok teng wingking, ngapunten pengin napa toyan, ternyata mendapati ada bekas seperti itu. Padahal kita ngomong sadurunge salat durung enek. Lah kok basat kok enek. Nah, niku kedah atas kula sami diharuskan untuk mengkodok, mengulangi mengulangi salatnya. Ini kedah dipun katesaken. Salajengipun nggih punika nalikanipun terbangun misalkan. Nah niki wonten kasus melih. Bangun tidur nggih. Bangun tidur lah kok enek madine. Para ulama ngendikan ngaten. Apakah dia harus mandi ataukah cukup dengan wudu? Menawi wau kula aturaken, ada yang berpendapat dan lebih kuat nggih punika cukup dengan berwudu. Tapi ngapunten Pak, nalikanipun kula panjenengan sami punika terbangun kok mendapati mandi, punika para ulama ngendikan bisa jadi karena sudah kering sehingga kula panjenengan mboten saged bentenaken apakah ini mandi ataukah ini mani. Kasusipun asring ngoten niku. Yang sering ditanyakan dalam fatwa-fatwa seringnya pertanyaan ini kados mekaten kula wau. Bahkan wonten nggih tiyang punika gandeng ngapunten rodok ceroboh mboten gentos celana dalam sampai sehari 2 hari. Di hari yang kedua nalikanipun tangi terubih. Lah kok enek. Padahal nalikanipun napa teng wingking nggih jarang ningali. Nah, pada subuh, lah iki metune kapan ngoten nggih. Padahal nggone wis 2 dina ngoten nggih. Biasa ngapunten kalau ada yang seperti itu kasus harus dilihat. Dia apakah harus mandi ataukah harus cukup dengan wudu? Monggo dipun tingali. Idza staiqadha insanun min naumihi wa wajada fi saubihi aw fahbihi balalan wa lam yatadzakkar ihtilaman. Nanti kanipun tiyang menika bangun tidur ternyata mendapati celananya basah dan tidak ingat ini karena ihtilam, karena napa? Mimpi basah atau hanya karena ini mandi. Teng mriki mazhab Hanafi punika ngendikaken harus mandi. Mazhab Hanafi ini harus mandi. Dan menawi Abu Yusuf salah setunggaling murid saking Imam Abu Hanifah ngendikaken enggak harus mandi, tidak harus mandi kecuali dia yakin betul bahwa yang keluar itu adalah mani. Dan biasanya pun ngapunten baunya antara mani dengan mani punika benten, Pak. Nah, kalau yakin setiap kita sudah tahu bau khasnya itu seperti apa. Kalau ingin dikatakan bau khasnya mani punika seperti pandan. Ada yang mengatakan seperti itu. Nah, sehingga teng mriki para ulama ngendikaken, maka kalau Anda yakin betul bahwa itu bukan mani, monggo wudu. Tapi kalau ragu-ragu, wah, aku yo urung mudeng, ambune khas kaya ngopo, bentuke khas kaya ngopo, lha wis garing ngoten nggih. Maka untuk kehati-hatian sebaiknya dia mandi junub. Mandi junub membasahi air dari kepala sampai ujung kaki. Napa kedah sampunan? Mboten, Pak. Sampunan niku mboten syarat mandi wajib. Mboten niku. Ya menawi kedah sampunan napa zaman Rasul mboten sampo. Ngoten nggih. Terus inti dari mandi junub punika menyampaikan air, mengalirkan air dari kepala sampai ujung kaki, semuanya basah, harus basah. Niku inti dari mandi junub. Salajengipun nggih punika nalikanipun madhi punika medal terus. Niki kasusipun senes kasusipun anu nggih napa Ali wae nggih. Menawi sahabat Ali kalau wau punika memang dia keluar orang yang banyak keluar madhinya bukan karena penyakit, Pak. Nah, lah punika yang dimaksud di sini adalah keluar madhi terus-menerus karena sakit. Karena sakit, terus tidak bisa ditahan. Kados menawi tiyang punika napa menawi bahasa fikihipun naminipun tasalsulul baul. Air kencingnya punika keluar tidak beraturan. Lan tiyang pun boten saged nahan. Kalau wonten sing ngoten niku, mungkin karena ada gangguan di kandung kemihnya, wonten batu ginjal napa-napa ngoten, sehingga dia tidak bisa mengatur. Lah, menawi dia harus mengatakan kalau wau, bagaimana caranya dia? Padahal waktu sholat
napa? Lah kok metu? Salatipun sah napa mboten? Nah, temriki para ulama ngendikaken khusus untuk orang yang seperti itu punika tidak boleh wudu sebelum berkumandang azan. Dados menawi tiyang gadah kelainan kados mekaten kala wau entah punika keluar kencing tanpa disadari, keluar mandi tanpa bisa diatur, ngoten niku boleh wudunya ketika sudah masuk waktu. Gambilipun kalau sudah azan. Sudah azan baru dia wudu. Baru dia wudu kemudian sholat. Nah nalikanipun azan wudu sholat misalkan nggih, mengki ajeng sholat sunah wudu melih. Dados satu wudu untuk satu sholat. Lah menawi napa celana-celana menika kenging najis nggih pripun carane? Sapunika sampun wonten pampers. Nggih, sampun wonten napa pembalut bisa dipakai. Yang zaman kala mbiyen nggih diikat kemaluane kan nggih repot Pak ngoten niku. Nggih. Nah, kalau sekarang masih bisa nggih dengan pampers entah pampers orang dewasa atau mungkin pakai pembalut misalkan monggo. Nah punika. Tapi caranya nggih punika wudu ketika sudah masuk waktu dan satu wudu itu hanya untuk satu sholat. Tidak boleh satu wudu digunakan untuk dua atau bahkan mungkin 3 kali sholat. Nah punika berkaitan dengan madhi. Terus madhi punika najis, caranya ada dengan cara berwudu. Kecuali pada kasus-kasus tertentu nalikanipun kula panjenengan terbangun ternyata mendapati basah. Padahal ragu apakah itu madhi ataukah mani. Salajengipun nggih punika nalikanipun siam. Nah niki sekalian tinggi sangu mungkin pas Ramadan ngoten nggih. Nalikanipun siam tiyang punika ternyata keluar madhinya. Nah punika hukumnya bagaimana? Apakah itu membatalkan siamnya ataukah tidak? Menawi keluar mani kinten-kinten batal napa mboten, Pak? Bu. Keluar mani ketika di bulan Ramadan. Menawi medalipun punika keranten membayangkan karena terbayang utawi karena tidur kemudian mimpi basah niku siamipun mboten batal, Pak. Yang membatalkan nggih punika ketika berhubungan suami istri. Loh, kan sama-sama mengeluarkan maninya, betul. Tapi penyebabnya berbeda. Nah, menika kedadipun napa kedadipun katosaken. Terus kalau dia keluarnya bukan karena jima, bukan karena berhubungan suami istri, maka tidak batal. Termasuk ngapunten nggih kalau misalkan ada yang onani, punika tidak membatalkan siam. Nah, karena dia tidak, tapi dia berdosa nggih. Dia tetap berdosa. Tapi dia tidak batal siamnya. Meskipun ada yang berpendapat membatalkan karena dia mengeluarkan dengan sengaja. Ada yang berpendapat seperti itu. Nah, menawi madhi pripun? Nah, punika para ulama ternyata beda-beda pendapat. Ingat sepindah nggih punika pendapatipun mazhab Syafi'i kaliyan mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i kaliyan mazhab Hanafi punika berpendapat khurujul madhi minas shaimi la yufsidus shaum. Keluarnya madhi bagi orang yang siam itu tidak membatalkan puasa. Mboten batal siamipun mboten. Karena memang tidak ada dalil khusus yang menyebutkannya, Pak. Terus keluar madhi punika tidak membatalkan puasa. Kentut tidak membatalkan puasa. Nanti lha mboten Pak nalikanipun alit dinapa diweden-weden aja ngentut lho, engko posomu batal lho. Nate Pak. Kula nate pas alit niku dibeten-beteni ngoten niku akhirnya mau ditahan kentut ya wetenge lara kentut ditahan ngoten nggih. Niku mboten dalil terus sesuatu yang membatalkan ibadah punika harus didatangkan dalilnya. Dalilnya apa? Yang menunjukkan kalau itu membatalkan ibadah. Nah punika tentunipun kedah kula panjenengan tingali dari pendapatnya para ulama. Lah wonten napa mboten ingkang ngendikaken bilih madhi punika membatalkan siam? Wonten. Nggih punika pendapatipun mazhab Maliki kaliyan mazhab Hambali. Mazhab Maliki kaliyan Hambali punika Maliki punika kathah-kathahipun teng daerah Pakistan, Kashmir, pinggiran India niku Maliki, Pak.
Menawi Hambali punika kathahipun mungkin Saudi itu bermadzhab Hambali. Nah punika berpendapat kalau keluar madhi berarti puasanya batal. Puasanya batal. Tapi ngapunten menawi medalipun punika keranten sakit punika mboten batal. Niku miturut mazhab Hambali kan mazhab Maliki. Nah, keranten pun apa wonten kados mekaten kala wau, kula pendhetaken fatwanipun Syekh Utsaimin. Syekh Utsaimin punika salah setunggaling ulama mazhab Hambali ingkang napa seda di tahun 2000-an nggih. Niku ngendikaaken bilih wala dalilah lahu sahihun, dan tidak ada dalil yang menunjukkan bahwasanya madhi itu membatalkan puasa. Li'anal madhi dunal mani, karena madhi itu tidak sama dengan mani. La binisbati syahwah wala binisbati hail badan, baik karena syahwat atau karena membuat badan menjadi lemes. Fala yumkin ayul hikobihi, maka tidak mungkin bisa mengaitkan madhi dengan mani. Terus tidak ada dalilnya. Jadi pendapat yang benar nggih punika madhi itu tidak membatalkan puasa, tetapi membatalkan wudu. Nah niki mau wonten mani, wonten madhi, Mani punika kalau keluar membuat orang menjadi lemes, kalau madhi niku mboten. Mboten. Ingkang nomor 3 nggih punika naminipun wadi. Nah, ngapunten kula sampai sekarang belum bisa mendeteksi yang namanya wadi itu apa. Seperti apa belum bisa. Tapi secara teori ini yang lebih mudah dipahami, Pak. Wadi niku napa? Wadi punika nggih punika maun abyad, cairan putih lho nggih, sanes bening. Cairan putih sakhin yang kental, yakhruju akbal baul, yang keluar setelah pipis. Aw inda hamli syai'in sakil, utawi nalikanipun tiyang punika beto barang-barang yang berat. Wa huwa najisun, ini najis. Nah biasanipun wadi punika datangnya bareng atau setelah tiyang punika BAK, buang air kecil. Niku naminipun wadi. Yen kula piyambak ngapunten belum pernah mencoba tahu sing janjane sing endi ngono mboten Pak. Anggap pipis ya pipis, mungkin terus awake empun nggih. Tidak pernah memperhatikan sama sekali. Karena yang sering bisa dibedakan secara napa zatnya punika nggih mani, wadi, mani, madhi kalian air kencing niku mawon. Menawi wadi punika jarang, tetapi menawi kula saya punika saged ningali kados kala wau air yang putih sanes cair nggih, kemudian kental keluar setelah kencing niku naminipun wadi dan hukumnya adalah najis. Nah, karena dia najis, nah punika dipun ngendikaken kalian para ulama wa yatawaddau wa la yaktasil, maka cukup dengan dia berwudu dan tidak usah mandi besar. Niki adhedhasar kalian pangandikanipun Aisyah radhiyallahu anha, wa ammal wadi fa innahu yakunu ba'dal baul. Air wadi punika keluar setelah kencing, fayaksilu zakarahu, maka cukup dia menyuci kemaluannya, wa yatawaddau wa la yaktasil, dan cukup wudu dan tidak perlu mandi besar. Nah punika berkaitan dengan napa? Air kencing, air mani, air madhi, dan juga air wadi. Terus berbeda dengan air kencing. Terus masih ada hubungannya dengan kula panjenengan sami. Terus selain air kencing berarti ada air mani, ada air madhi, ada air wadi. Nah, monggo punika dipun emot MMW ya nggih. M pertama mani, M kedua madhi, M ketiga wadi. Nah sing caket niku mani kalian madhi. Madhi niku biasanya pun medal sakderengipun mani. Awet menapa tidak mungkin keluar maninya kecuali madhinya sudah keluar. Biasanya pun ngaten Pak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, nah punika berkaitan dengan
barang najis yang kelima nggih punika madhi dan wadi. Mugi-mugi saged dipun pahami. Ngapunten menawi penjelasan kula punika radi cepet nggih. Supados mengke wonten jeda waktu tinggi pertanyaan. Maka itu menawi yang bari dipun tangletaken sumangga Pak. Berkaitan dengan mani, madhi, air kencing utawi mbok menawi perkawis-perkawis sanesipun yang berkaitan dengan barang-barang najis. Sumangga. Wonten betul wonten. Menawi perkewuh nggih mengke saged langsung tanggal pribadi mawon wonten nggih. Saya alhamdulillah rabbil alamin makaten mbok menawi atur kula nggih mugi-mugi saged dipun pahami sekedhik punika, sekedhik mawon kula sami membahas perkawis punika supados saged dipun pahami kanthi saestu. Awit punika perkawis ingkang mesti berkaitan dengan kula panjenengan sami, mesti berkaitan dengan keislaman kula panjenengan sami, berkaitan kalian ibadah kula panjenengan sami. Boten sanes nggih punika supados nalikanipun kula panjenengan punika ngibadah, punika ibadahipun saestu sah, ibadahipun punika saestu miturut punapa ingkang dipun aturaken kalian Allah lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkaten atur kula tersipun saking Allah Subhanahu wa taala menawi wonten klentenipun saking kula pribadi astagfirullahalazim subhanaka allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.